dadi ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane dadi ngobati ati sing lara muga ikhlas nampa tekan besok nganti tuwa sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati ngusapi loku sing brebes milih pujane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar no momong aku muga selawase dadi siji matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemusirane obati hati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani kahanane ati aku mau semangati ngusapi logo sing brebes milih pujane ati kinaryo kembange wangi sabar-sabar no momong aku muga selawase dadi siji pun maringi sing kemati nemusirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani lagi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati nemusirane ngobati sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati yang pergi biarlah pergi ono kowe bisa dong. Baik Bapak Ibu hadirin, berakhir sudah pesta cinta Tika dan Agus pada hari ini 3 Januari tahun 2026. Hari ini bersama Debbie Rias, ada DB Dekorasi, kisah kasih story di foto, ada video Debbie Record, Entertain, ada jam musik, Master of Ceremony, ada Gedes MC, sound system ada DB Dekorasi, catering ada Bunah Roy, venue gedung Stikers Pekajangan, dan wedding organizer ada Laguna Event Management. Saya selaku pembawa acara mohon undur diri apabila ada salah tutur kata dari saya.
mohon dimaafkan. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Persembahan terakhir dari Jam Music.